Iya, tetep aku. Lah iya dengkulmu mlocot. Maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresna karo aku, Nggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem ra lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso.